Bengi iki aku lagi pengen banget golek ayam goreng cipai. Nah, aku pengen banget mangan, wis suwi banget aku gak mangan kuwi. Jadi aku pengen tuku. Ki jam 8. Yuk mel aku tuku yuk. Gorengan enek, ayam, lumpia, nugget, cumi, bakso, pokoknya reno-reno, tempura. Nah, ini jenenge Taci Pai. Ini putune melak ngedori, lucu banget tau, bagus. Ih, gemes aku. Nah, ini cedak karo pasar malam Pungli. Tuh, pasar malamnya kan ngono kan, rame banget. Setiap hari buka sih pasar malamnya. Jadi nih yang pengen tumbas cipai nih ya, kipas nih ngarep pasar malam. Oke, pesananku wis dadi, wis diangkat. Tinggal kita ngenteni. Aku pesene sing pedes banget, tala. Dan kini bumbunya gak pelit-pelit tau, oke banget lah ngagai. Jadi gurih-gurih pedes-pedes gitu, enak deh pokoknya. Saya pengen tumbas ya, cipai, tala, ngono. Jadi ini kok tiga ini oke, bumbunya. Oke, siap untuk pulang. Oh iya, aku ya tuku cencu naik casek deh. Aku nek tuku cincu naja enak ngene sih. Ilatku wis kadung cocok karo ngene uselan. Nek ngene liyane rumahku kurang piye ngono. Wis mantep ning kene. Oke, tak butuh prosesi ya. Menikmati cincu meja karo cipai. Oh yeah.
videone sok ben ae ya. Nek wis covid e wis renek engko aku wani mlebu pasar malam. Soale jene covid e urung stabil, makanya aku ra wani mlebu. Terlalu rame, mengerikan. Sing tak senengi banget songkongane uselan. Cenzu naicha. Gede banget lho iki. Engko kok paling gantek kabeh. Iki kulkas. Gedene sak mukaku wado. Ana gede banget ya. Masya Allah. Kesa mamah maem. Iki enak entar anget-anget. Mantep. Jadi iki dodo ayam terus di dagingnya iki di ngirisnya ditipis-tipis-tipis nih ngono lho. Balungnya ini yang gini. Ini kan balungnya, lihat dagingnya ini diirisi tipis-tipis sampai melebek gudi ngono. Aku iso sih, iya yeah. Tapi gak ngerti enak apa ora. Mana video ini kok kayak naik. Matur suwun sing wis ndelok videoku. Aku menikmati cenzu naicha karo cipai. Pokoknya matur suwun sing wis ndelok. Bye bye.